Ing tlatah Jawa sisih kulon ana kerajaan jenenge Pasir Batang. Raja kang mimpin negeri kuwi asmane pun Prabu Topo Agung. Prabu Topo Agung duweni putri yaiku Purbasari lan Purbararang. Prabu Topo Agung bingung amarga nganti saiki urang nemokake pewaris tahta sing gantike dheweke. Prabu Topo Agung ngimpi didauhi ninggalake istana lan ake tahtane marang putri Purbasari. Anakku, mana sing harus tau mau marang Satara iki? Nggih, padha jawab napa sampeyan. Dina iki wis tak tetepne sing bakal dadi pewaris tahta kerajaan yaitu Putri Purbasari. Yen pangapunten nganti Rama, Wonten ing kancah setu siji boten kekandha peparangan mawon. Pangapunten, ah, Bapak. Okay, Menapa dipun ngaturaken purbasari niku bener? Uh -huh. Ora endah saya purbasari sing lepatos. Aku percaya menawa purbasari iso dadi teladan kanggo rakyatku ing kerajaan iki. Purbararang apa kowe ra kaboten yen purbasari dadi ratu ing kerajaan iki? Mboten Kanjeng Rama. nang ser umumna pelosok negeri imperesari dadi ratu engkrajane iki. Sindiko dawuh Prabu. Iki ora adil Kang Mas, kenapa duduk aku sing dadek dadi ratu? Pancen bener kowe Bo Barara. anak barep pantes dadi hmm. pewaris tata kerajaan. Ayo Kang Mas, mikir piye carane nyilokone? Purbasari supaya dia orang jadi ratu yang kerajaan itu. Kau harus aku khawatir. Aku harus dua orang tono gawe ciloko Purbasari. Purbararang lan Indrajaya ngelakokake rencana cengkel lekui. Purbararang lan Indrajaya akhire marani penyihir gawe jaluk ramuan kanggo nyilakake Purbasari. Kau kenal apa di sana kok kue tekoki? Apa sehingga kisah hatimu? Mungkin lah. Aku as ngerti ya wapas yang buk para Ananging kowe kau wikudus siap nanggung hati pate Aku siap nanggung hati pate, mbak Lan aku bakang ke yawak mu maseng ake Sing penting atri kukur basari Diusir si sepak keratan iki Hode sumelan Wane hono ramuan iki eng Nunggu ane Pen yombe purubai sari Gila Ayang, pulang banget nih, Ki. Iya, Tuan Putri. Niki Tuan Putri mau gue diunjuk Iya, kenapa suan sayang? Ambo pagi kok kayak nak hmm. banget sayang Tonton apa kan Tuan Romo? Loh, ambo apa kok buatan enak Niki? Aku yuk penasaran ambo pagi kok kayak enak? Ada sih pun Kamar purbasari Kanjeng Rama. Rabu purbasari ketawanan penyakit. Penyakit ingkang membayani kerajaan. Saged nular marang sedaya warga. Rabu Kulokon purun menawi perbasari tasi dan kerajaan itu Amargi kulok khawatir penyakitipun Nular wantan penghuni kerajaan Gue Prabu Nopo Prabu Kerso Penduduk kerajaan Sengsoro Loras dengan diaturakan Putri Pubaran Pubasari Prabu rapingin Para penduduk Sengsoro Amargo ketularan penyakitmu Buatan nopo-nopo Prabu Kulok ikas ninggal lagi kerajaan Langsir Gawanan berbasa menyang alas. Segito jauh berabu. Di mga punten tuan putri, namung sakit nantar di gemuji. Ora popo langsat. Ini aku urip dewe nak jero alas. Orang duit sopo-sopo, mung dikancani kewan-kewan. mamasman uratku lan purbasari dari kanca akrab eh, jalani urip bebarengan nang alas lan keraton rasa tresno marang karone menungso apa kewan Kula asli menungso tapi ya wujud lutung walah oh, ngono to yowek aku gelem dadi kancamu Ing salah sawijining dino, lutung semeti ing gua lan moro-moro muncul telaga. Lutung ngajak putri Purbasari menyang telaga kuwi gawe ngobati penyakit Purbasari. kader tidak semarang gusti kang magung tuan putri kader tidak akan marang gusti kang magung monggo nyuwun sehat marang gusti kanti ngerandem geng trogong niku kader tuan gusti kader tuan lutong jawa sami sami tuan putri iya lutong amat kekuas bantu aku ingalah iki. saiki ta kuat tak aja ing kerajaanku iya tuan putri kabar tekane Purbasari tersebar luas ing wilayah kerajaan. sayang, kabar apa yang rame dibicarake para warga? Pak Kanjeng Ratu, menika Putri Purbasari. Hah? Putri Purbasari? Wonten apa? Putri Purbasari langsung datang kerajaan. Kok iso? Amargi pasuryanipun sampun sehat kados menika. Langsar! Langsar! Ndrenya. Mbah datang Gusti Ratu. Langsar dawuh nang ning Purbasari ngadeg ngalon-alon kraton saiki. Nika dawuh Dora. Sugeng rawuh ati ku Purbasari, matur suwun ka Kanjo. Wah wah wah, kok Pak Sirep wis mari? Anggo sira apa? Panjenengan ngunika pun ta ku Kanjo? Eh perbasari aku roh ya awakmu ketemburu mergo gagal dadi ratu. Aku wae,

Kenal hmm. nih sama guru Minda sama kerajaan kayaan. Hei, guru Minda, bang, ayo tanding kasih tanya aku. Ayo, aniki. Wah, kau itu, wah, indah, aniki. Indra Jaya. Ubararang, pancen ala pribadimu. Koe arep mateni adikmu dhewe. Kowe ora pantes dadi ratu. Lengser, jebloso kowe loro iki menyang penjara. Ampun, Kanjeng Rama. Ampun. Pungkasané, Prabu Topo Agung mutusake ngangkat Purbasari dadi ratu. Para warga bungah atine, Kurkasari dan Pangeran Guru dadi raja lan ratu ing kerajaan Pasir Batang. Sakloron urip seneng bebarengan bangun kerajaan